sak juta nggo sapa? Lho, ayo juragane sapa? Le nyambut gawe Pak Ayu padahale. Ki lho. Padahale. Lah iya le nyambut gawe Mbak Ayu gember bios. Ya ben kok ya. Ngeten, kirim 1,5 juta. Ya iki Mbak Ayu 500. Mripanmu cetha ora? Ora. Kene pakai gathuk iki. Ngono. Mbak Ayu 500.000. Mbak Ayu 500.000. Oh, Pak Seno 1 juta. Lho lah iya. Ya tegel karo dagelan loro iki ora diparingi napa-napa. Tega. Wis bagane Dik. Wong tenaga kok melu hitung-hitung juragan. Modar ora kowe. Mboten pareng, Pak. Ajen niku. Awake dhewe iki wis dinas. Pon dinas. Iya. Mboten pareng. Ngono kuwi rak karek tegel ora. Ngono. Iya sing tuwa ya padha wae. Iya, ayo yuk dibawani. Ayo. Monggo Mbak Ayu. Gagrak cara Pasundan, bajing loncat. Ya, di alon-alon ora usah gerak. Alon. Aduh, kudune le aduh aku le kenjelokan aku kok. Iya, ora apa-apa to, Pak De. Ora apa-apa. Sehat ta? Alhamdulillah sehat, Nak. Nyonya, tambani sik 500 sih. Oh, nggih. Mun ndak aku lali. Ya. 10 ra Mbak Ayu diitung lho. Sa, ini sa. Pripun, Pak? Salaman. Kosong ya, Pak. Iya, Ade kompak. Hil, Mbak. Nah, iya. Ora apa-apa. Pasukan kosong. Sesuk melu aku. Nggih. Apa? Golek wedi sa. Ya siap. Tenan sa. Aku kok Malah mupuk sesuk sa. Jelas. Lah piye to? Ora omong aku. Lah ngopo? Hah? Lah ngopo? Bajing loncat. Oh iya. Ya aja galak-galak to ya. Lho, aku ngerti to kondange cah kejem. Wah. Kapan le dadi kejem ki? Aku ki ora nyengeni wong sedina keder kok. Sing keder apane? Matane. Awake, Mas. Oh ya. Orang madang. Ya. Nggih. Piro aku mau? Kowe garek kowe engko tak jatah. Heeh. Ning kowe kan wingi bar lunga ning Bandung piro? 2 sasi to? 3, Mas. 3 sasi malah. Kudu iso basa Bandung. Ki cakepane Ayu diartekke. Waduh. Ya. Sampeyan wingi ning Bandung? Nek aku suwe ditundung wong kono ya, Mas. Ati piro? Lah ngopo? Lah ngopo? Ora apal-apal ning kono to. Tadi ya. Ya, waduh iso kadiyek barang. Kadiyek ki kon rene. kakangne sapa? Angge kadiyok. Lahane rawong ya, Mas ya. Ya, ayo yuk. Kadiyek. Tak artekke. Lho iya, tenan lho, sing bener. Lho, bener ora iki nek ra luput. Mangga. Ayo. Gunung. Wis genah kowe terus. Genah. Galunggung. Galunggung. Kabungkur. Nah, Gunung Galunggung. Gunung Galunggung kang megah. Lho. Hah? Kapungkur kok. Angko sik. Oh iya. Megah. Oh iya. Megah. Berarti sing ana teruse iki. Ana teruse. Oh iya. Akhirnya orang tidak ngungkurke. Nah. Terus yuk. Terus. Kok artine do banget beda karo kapungkur kuwi mau. Lho, kapungkur ki nang mburi. Ah iya. Lah megah kuwi ngendi ana kata megah? Lho. Megah yo kowe iki yuk. Ya. Ayo terus ke. Iya. Kamusku selak ilang ya. Gunung meneh. Gunung meneh. Kuwi Jawa Barat. Iya. Berarti Jawa Barat itu sebelahnya Jawa Timur. aduh keletan Jawa Tengah. Sik to. Ah iya. Saiki nek kono ngendi? Barat to? Heeh. Wetane endi? Timur. Lah ya timur aku ngeyel. Terus gunung kuwi mah teruse. Teruse. Sumedang katunjang
Wow. Gunung Galunggung. Itu sudah terkenal. Dan di sana banyak wisata-wisata. Akhirnya banyak penjual. Penjual tahu. Loh. Kok ana hubungane karo tahu ya apa? Sumedang kan tempatnya tahu. Ora tau numpak sepur iki. Kan dulu di kereta itu ada pedagang, Mas. Piye? Tahu Sumedang, tahu Sumedang, tahu Sumedang. Oh, berarti kowe ming pralampita nek Sumedang ki artine tahu. Bukan, Mas. Berarti gunung karo tahu ki ora ada. Ya enggak, Mas. Enggak. Kalau tahu, ada tahu bulat. Iya. Lah kalau gunung, ada yang lincip, Mas. Itu biasanya gunung itu nggak akan satu, Mas. Oh, dua. Itu dua, Mas. Oh. Pasti bersandingan. Oh, kaya to Merapi karo Merbabu. Sindoro karo Sumbing. Sindori. Sumbing. Sumbing, Mas. Sumbing. Berarti gunung iki mesti jejer. Jejer. Oh. Tur besar kecilnya hampir sama, Mas. Kok ngerti pengukur apa piye? Iya. Tapi biasanya kalau yang satu aktif, yang satu enggak. Oh. Biasanya yang aktif kiwa apa tengen? Tandane aktif karo ora apa? Tandane aktif karo ora piye? Itu tergantung, Mas. Soalnya gunung yang berapi itu di bawah gunung itu seperti tungku itu, Mas. Kaya keren. Nek mbiyen digodhange lho, Mas. Wis selalu bersandingan. Weh. Engko kok karek kene le aktif, kene jeblok. Kene meneng. Mergane nek melu-melu sengeni mbokne.